Shalom sedherek-sedherek ingkang dipun tresnani kalian Gusti. Pripun kabare dinten punika? Diberkahi kalian Gusti. Monggo kita ndedonga rumiyin sakderengipun kula mbabaraken renungan dinten punika. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, kawula munjuk sembah nuwun awit saking sih rahmat saha berkah dalem ingkang tansah lumebar dhateng kawula sedaya. Ing wekdal menika kawula badhe nampi sabda dalem lumantar renungan singkat. Kawula nyuwun supados panjenengan kersa paring pepadang wonten ing manah kawula. Supados kawula saged mangertos menapa ingkang dados kersa dalem. Mugi sabda menika saged dados tatunggiling gesang lan nuntun kawula wonten ing margining ingkang leres. Wonten ing asma dalem Gusti Yesus kawula munjuk donga. Amin. Iman ing sakjroning asmanipun Gusti Yesus. Niku irah-irahan utawi judul renungan dinten menika kapendhet saking Injil Yohanes 2 ayat 3-setunggal mekaten, nanging kabeh kang kamat ing kene iku katulisan supaya kowe padha pracaya yen Gusti Yesus iku Sang Kristus putrane Gusti Allah. Sarta supaya srana pracayamu kowe padha duwenana urip ana ing asmane. Ayat punika minangka kesimpulan saking Injil Yohanes. Penulis kitab punika boten namung nyerat nyariyos babagan mukjizat utawi pangandikanipun Gusti Yesus kanthi sia-sia. Sedaya ingkang kacathet nggadhahi tujuan ingkang agung, inggih punika supados kita saged pitados. Wonten kalih perkawis ingkang saged kita sinauni ing renungan dinten punika. Ingkang sepindhah, identitas Gusti Yesus. Kita dipunajak ngenali bilih Gusti Yesus punika Sang Kristus, Sang Mesias utawi Sang Juru Slamet. Lan putraning Allah iku dudu namung babagan tokoh sejarah, nanging babagan sinten sejanitipun Gusti Yesus ingkang gesang kita. Ingkang kaping kalih, wonten urip ing asmanipun. Ayat punika nyebataken bilih kanthi pitados kita badhe pikantuk urip ing sakjroning jenenge. Urip ingkang dipun maksud punika sanes namung gesang ing donya kemawon, nanging gesang langgeng lan gesang ingkang enggal, ingkang kebak dening pangarep-ngarep lan panguwasanipun Gusti Allah. Maosan kitab suci sanes namung babagan wacan, nanging minangka srana upaya iman kita tansah tuwuh lan kita saged ngalami gesang ingkang sae wonten ing Gusti Yesus. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus matur nuwun kagem sabda panjenengan ingkang sampun kacathet kagem nuntun iman kawula. Kawula nyuwun mugi kanthi maos kitab suci, iman kawula tansah kiyat bilih paduka punika Gusti lan juru wilujeng kawula. Mugi kawula saged ngalami gesang ingkang enggal lan kebak berkah wonten ing saklebetenipun asma paduka. Tulungana kawula supados tansah setya pitados wiwit semangke ngantos saklami-laminipun. Wonten ing asmanipun dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.